bos perkasa wong kagak perkasa langka padane sun kegoda ning sampean langka secene apa manik yang wis nganggo tapi abang bepereja bos perkasa awan bengi ulape kesedi wonge ganteng rupane bisa wangkato yen ketemu sedina rasane pusing mandat jenenge yen kula dadi jodohne awan bengi ati kula kebayangane bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang dadi bocah langka padane nomor siji cuma sampean wayah kemarin lamun kula nikah lapor artinya rasa dikit suka tunggu apa maning yang wis nganggo tapi abang bos perkasa awan bengi mulane pengen keseni di sawah katone bengi yen ketemu sedina rasane pusing mandang seneng yen kula dadi jodohne awalan bengi bos perkasa kula kebayangane cuma siji bos perkasa dadi pujaan langka padane wong sampean kebayangane wayang kemarin lamun kula nikah lapor artinya rasa dikit suka tunggu pantes teman yang disawah singkat doang bos perkasa kaya dewa sampe nuduh sing kayangan wonge kagak perkasa langka padane sun kegoda ning bepereja langka secene kesawang maringi sun wonten sadugine pamanudin sapek ora ilok ora watek pamanudin sapek dugi maringi sun ning anak putune Nyai Canggarita wonten punapa panjenengan dugi mrene ning Telaga Jamun Kampung Teluk lah iya sirak gedin sapek ora ilok ora watek dolan ning Jakabluwo ning anak putune Nyi Canggarita ku anapa sirak gedin sapek
pangapunten. Aku seperkawis kali perkawis. Saperkarane apa pamanudin saperkara aku iki ya silaturahmi ning anak putune Nyi Canggarita ya jakblu. Kapindo aku iki pengen taren takon yen aku pengen nyalonku ning desa iki kampung Teluk Telaga Jamun. Iya bakal kepengenan siapa bae mangga. Wong kepengenan wong keinginan iku sebenere nafsu. Panjenengan aja ngumbar nafsu, aja ngumbar hayalan sing kira-kira terukur, terjangkau kalau alam pikiran lan karep kekuatan. Aja nglambiar aja wong lamun. Sebab wong nyalon kuiku kudu bisa ngrengku wong mambu aku, kudu bisa ngrangkul wong cilik. Berarti panjenengan iku kudu duwe deduwean, duwe pangweruh, duwe ilmu, duwe kebisaan, duwe banda kaya, duwe kesugihan, toli wong eloman sehingga bisa ngrangkul wong cilik. Panjenengane duwe apa arep nyalon kuwi ya duwe keniatan isun duwe keniatan pengen ngabdi ning masyarakat, pengen bakti masyarakat. Bakti lan ngabdi ku ora gampang, enteng kecape abot sanggan. Bokat sampeyan pengen bakti, pengen ngabdi sia wis ngajar madrasah bae sing ora dibayar sebulan 200.000, gajiane semono dibayar 3 wulan sepisan. Panjenengane sanggup? Waduh, ya kaya ya beli sanggup. Anak orang wis 4-5, masuk gaji 200.000. Ya mulane mengkonon wong abdiku, wong baktiku kaya dene guru ngaji. Nggal sore ngaji, laka bayarane ikhlas lillahi ta'ala ya bila, ya lillah ya bila. Sampai aja dadi bodorudin sampe bodor kados pundiku jakeblu. Iya mengkone dadi kandane wong, dadi omongane wong. Sebab banda ya ora duwe. Zaman saiki beda karo zaman bengen. Baka zaman bengen luru wong bener. Baka zaman kian sing diluru wong pinter. Ari pinter si pinter apa bae. Pinter cawak-cawuk, pinter mbobodo, pinter tipu-tipu. Bagi-bagi duit zaman kian masyarakat itu milih pimpinan sing penting ana duite. Panjenengan ana duite tak beli. Waduh, ya isun sia laka wis apa jari kebrageber lillahi ta'ala. Ya beli bisa mengkonon mengkone panjenengan dadi geguyune wong, dadi kandane wong. Bagus wis saja sida bae daripada mengko dikandakna wong. Nggih mboten paman kecetiet siren maning din sapek aja ngalang-alapek sapek. Ang sira ko sekolah bae bingunga-munga. Sira ko sekolah karo riyang ngendog. Waktu sekolah SDB ngendog. MTS yang ngendog. Wah, siya ngendog bae. Ora dadi kuga ku ngendog sira ko. Kumusutun kone ya dikerjani bae pamong desane. Dikerjani bae ning anak buahe. Jadi lelucon, wong dari kuwi ku ya kudu cerdas, kudu tegas, kudu tangkas, kudu beringas, kudu akas. Toli kudu royal, kudu moral. Baka ku medit, ku cerit, ku med, ku ceret. Waduh, yangel, din sapek. Sira pa jangan lang-ala. Kung kuwarana wong gambiar, wong lamun sira pa. Dadi geguyune wong nang sapek. Sira wis aja sida. Aduh,
Reang sing dadi sedulur gara milih siraku wong siraku sekolah blokon. Blokon. Wis dadi bodor. Kono siraku kuwune aku bodor udin sapek. Aduh, ngelang-ngelang bae siraku ya. Wis aja nyalon maning ning Telaga Jamun. Aja nyalon maning dadi ku teluk. Ku Telaga Jamun wis sejene bae. Wong kang bandane anak, wong kang dunyane anak, kanggo wewe anak, toli wonge boral, toli wonge tanggap, ana persoalan apa itu tanggap. Osira mana rakyate mules manjing rumah sakit, beneran duiti belum. Wong dadi ku repot. Mobilnya nyile ning kuwu, bensinnya njaluk, udute njaluk, ngote bruke nggo kopine ya njaluk kabeh ning kuwu. Sirane siap beli. Wong sira bae mamangan dadak luru. Kengelan. Wong sira bae kuli, klantang klinting. Kanggo ngempani anak rabi bae bisa. Rabine wis sira ku digadhe kena makan ning luar negeri. Arep nyalonku gedhe ning Telaga Jamun. Ku mengel siraku, nglamun glamjar, stres. Waduh, aja makono ya. Aja lok-lok. Wong iku ya beli weru. Bokat reang ki mulike ya dadi ku sebab reang takon pirang-pirang penggoroan. Ya ika aku iki ya bakal dadi penggeden dadi ku iku jare penggoroan. Ya, penggoroan ngibul. Sirang upai penggoroan upai amplop le. Ya nyukani. Oh, ya ladang amplop. Yo ngarane bagi penggoroan, baka penggoroan iku nang udin sapek. Tungokna. Baka penggoroan iku pendustaan. Goro iku artinya dusta. Bobat dukun bu. Ya bobat. Wong dukun iku kaya wong nepel, kaya wong nyerawat. Bisa kena, bisa beli. Konon udin sapek. Soglok. Rungo kenapa manudin sapek. Kaya mengkonon. Wong dadiku, wong nyalonku. Ya kudu tangdang segala-gala. Sampeyan ahli strategi politik siapa sing arep diandelaken. Kudu duwe ahli strategi politik, kudu bisa ngerangkul rakyat, aja pencitraan, kudu sing ikhlas, sing lila lan sing bila, sing akeh ki dadak-dadak mune beli baik dadi baik, iku pencitraan. Dadak-dadak mune res-rese dadine rese. Sing mune ora sopan dadine sopan, sing mune ora ringan tangan dadine ringan tangan, sing mune ora suka menolong dadine suka menolong, sing mune ora suka membantu dadine suka membantu, sing mune ora guyub dadine guyub. Kuwenku pencitraan bohongi rakyat. Apa maning sampeyan lawas ora ning Telaga Jamun, mune meneng endi? Ya meneng ning Tambi. Yang isune pengene wong Tambi, ya meneng Tambi. Apa maning pengene beli meneng ning Tambi, beli meneng ning Telaga Jamun, pengen lawas ning Tambi, saiki panjenengan meneng ning Telaga Jamun, arep nyalon kuwu ning Telaga Jamun, nyalon kuwu ning Teluk, wis eman mundur bae. Sebab ning Telaga Jamun, ning kampung Teluk iki ana putra terbaik. Siapa? Putra terbaik ning Telaga Jamun ning kampung Teluk iku arane Raden Lani Mas Lani kang aktif. Wong aktif sanajan pegaweane sering ning sawah, sering gabat, sering traktor, sering apa, tapi wong aktif ning masyarakat sampai ning kuburan ya aktif. Iku arane Lani Mas Lani. Waduh. Ya iya mau kono sih bakal ningali sedulur Lani Mas Lani ya memang Lani ku ya aktif. Bareng kulane ki yang njare pengguruane ku sih. Kongkon dadi ku ning Teluk ning Telaga Jamun. Pasti dadi ya jare pengguruan. Aduh, siramaya. Angel ya, sapek siraku ya. Percaya ning pengguruan. Aja percaya pengguruan, wong pengguruan ku ya goro, ari goro ku bobat. Soglok. Wong goro jadi percaya. Ari goro ku bobat soglok. Sapa kono? Kelayap yang ulun, lampi abang ya. Aduh, pamane getap-getap bae bahkan deleng klambi abang. Ya empu, kelayap ulun lampi abang. Aduh,
sing kaduan beperja kaya dewa nembe mudun sing kaya nganggus perkasa wong gagah perkasa langka padane sun kegoda ning sampean langka sejene apa maneh yang wis nganggo klambi abang bepereja bos perkasa awan bengi ulah pengen kesedih wonge ganteng rupane disawang katon yen ketemu sedina rasane pusing mandang seni yang pula jadi jodohnya awan bengi hati pula kebayang dari bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang jadi pujaan langka padane wong siji cuma sampingan wayang temen lamun kula beli kalakon hatinya rasa geget sung ketua apa manis yang wis nganggo klambi abang bos perkasa awan bengi mulane pengen kesedih wong putih di sawah katone bening yen ketemu sedina rasane pusing mandang seneng yang pula jadi jodohnya awan bengi bos perkasa pula kebayang dari cuma siji bos perkasa jadi pujaan langka padane mau sampean kebayang dari wayang temen lamun ulang beli kalakon akhirnya rasa dekat sungkat tua pantas teman yang di sawah sing kaduan bos perkasa kaya dewa sampe mudun sing kaya wong gagah perkasa langka padane sun kegoda ning beperja langka sejene. Sampai di sini dulu. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.